nopo gari bayangke. Enake. Ngombe sik. Kowe ra iso mlayu. Dengkelen. Woi, Woi, WhatsApp, Bro. Nih. no. Iya kabar Bros, Bro. Kene lho. Yo kena. ngombe wae. Apa to? Kates kuwe lho wis dhuwur-dhuwur. Kae mboke, kae anake. Sing mentul-mentul kan. Katese iki mboke, iki anake. Iki mboke iki kurang ajar iki. Kok iso perang ajar? Lah iki wis ra gelem mentili. Sing cilik wis dipendel dhewe. Kewan apa sing ngrasa menek wit iki? Kewan yo wedhus sih ra sama enak. Salah. Sapi ora iso. Salah. Kowe ngerti? Apa? Ketek. Ketek iso menek to yo. Nyoba kowe menek. Lah aku kok